Tek koyo munggah langgar sandale dicumplung. Rasa dibandoli lho koyo ngene iki lho. Gak ya. Iki engko nek tak tarik ngene iki padha wae cuklek kene iki engko. Ngene barang wis mbok. Ana sing ngene barang. Aku ki. Kalau aku dikancani besan kene lho, masih keteko. Yo. Halo, Lur. Hawane iki mendung-mendung sahdu ngono kae lho, Lur. Cocok awet mangane mendukung. Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho Lur, esuk-esuk wis grimis kaya ngene iki lho Rek. Grimis manja. Nah iya, grimis manja. Gak ngono ah. Iya. Awake dhewe iki kate lapo Lur? Katene mbandoli pare ulo iki lho. Wingi iki tak Main lurus-lurus. Heeh. Kayak rambutnya ban. Aku manen lho, kon iku aja ngono anu. Rambutnya mana? Tuntutan. Rambutnya baru mana? Rambutnya baru. Iya, wis ya iki lho. Tak bandoli ngene iki lho, Dik, alus-alus, sik dawa-dawa ngene iki lho, Rek. Ayo, saiki melok aku rono. Ono sing gede tenan kae. Ono. Nah, carane iki ngene iki lho, Nu. Pucuke ngene iki ditaleni iki lho, Lur. Cilik-cilik ngene iki mlungker-mlungker. Nah, ora dibandoli ngene iki, pating plungker. Lho. Taleni ngene iki. Iki. Nek 10 gram ya ono iki, Nu. Lho. Nah, iki ditaleni ngene iki lho, Lur. Jare Bandung main lurus-lurus kayak rambutnya. Kon-kon tak santap iki kene kon laban. Tadi bandolnya dadi mlungker kok Nah, ngene. iya makane kuwi nek ra dibandoli iki dadi mlungker-mlungker ngono kuwi. Saiki digoleki iki sing urung mlungker digeleki nu. Lho, anu wong iki mblingsep-mblingsep Lur, semampir-semampir nang dhuwur ngene iki lho dadakan. Lho, Iki koyone rung suwe dipek kok andang ono sing dawa-dawa lho ya. iya. Iki sing dawa banget aja dipek engko nggo bibit. Berarti Ya, kira Lur, ya. dipek. Nek sing gedhe nemen iki rasa dipek ya Lur ya. Nggo wine men ra kentekan wine. Iki lho Banu. Nah, Wingi rung ono sing ngene iki koyone kok andang sakmene ya. Lho Lur. Duh, kewedene semene iki lho Lur. Lho entah ono sing dawa ono nisor barang Lur iki Lur. Kayak sebelah kono Lah tapi. kono ya. Duh, ngene iki lho Lur. Kok cek dang lurus iki Lur. Nek ra dikenekno ngene gak lurus Lur. Bisa menalini salah, Banung. Saya kepiye sih? Dikasih Allahu gagang. Akbar. Ya ilaha illallah Gusti Pangeran. Lah iki sing tak tali iki gagange. Matane iki nandi Lah Gusti. iki kudune iki. Lah lho ora ketok iku mah tak pikirno. Ya Allah, nek kadung mlungker kaya ngene iki yo kepiye iki? Sik, sabar. Loh, wis batal Lur, batal iki njaluk dijangan berarti. Lah wong tak tali mak kliru naleni gagange matane ra ketok yo kepiye iki. Wis ben iki kok dijangan. Iki sing gede banget iki lho, ndelosor iki, ndelosor sakmene iki lho. Iku sing dienggo bibit, Sing lurus banget sing kayak mau. Nyo iki nyo tali nyo. Lho iya iki Lur. Akeh sing sebelah kene Lur. Lho, iki. Kaya ngene iki kudu ditaleni iki. Nek talene kedawan cilikno nu, cekne blandotane ora mbancik lemah. Blandotan ki apa? Ya, Bandol. Heeh, gondole iki cek ora mbancik lemah. Bandolnya mas 10 gram. Lho. Iki ra geme-geme Lur, bandol iki antam. Tak kei 5 graman. Lho, gak wis ah. Antem. Kok diantem piye to? Antem piye wong iki kileku pesen nang nggone kono lho toko Mas ngono ke wates kono kae iki wingi tak pesenke iki. Iki wis tuwek iki, Ban. Endi? Iki. Tuwek. Ya wis ben. Men kok nek sing tuwek engko terus dijupuk isine to. Yuk dipepe. Muga-muga gek ono panas. Iki tak pek wae ya Lur ya. Kok melas tenan iki lho. Iki kok dijangan lho. Nek gak dibandoli iki yo ngene iki lho. Kok melas temen aku ndelok kok kaya tangane Bandung ngene. Kaya welut. Ya jan. Kaya welut. Iya. Iki barang Apa? Iku gede iki sing gede Lur iki Lur lho. Tapi ya mlungker. iki kok nganu merungkel nang Merungkel lho, wis ben pokoke sing merungkel iki kan wis kadung tuwa iki digawine. Gawine iki sing iki piye sing dijangan. iki nggo wineh apa sing iki? Endi? Delok. Oh iya, Iki tua banget. Wis tuwa. Lah Salah domongi wong pegang. sing tak taleni Bongkot iki karo bujuke. bongkote kok gak yo marah Saya iso tayo. bedake bongkot karo bojo. Ora ketok kok.
Wis. Lur, iki aku penasaran sakmene iki isih 6 ta wis tuwa njajal di nganu, dijangan iki engko lur njajali. Tak tugel sithik. Bismillah. Tuh, seneng lur, dawa mbloter-mbloter ngene iki. Endi mau? Wis tak gelek maneh sing rada sedengan ngono iki lho kok dijangan cek enak. Oh, iki lho no. Iki lho no. Ya, iki lur. Duh, iki ya dijangan. Iki wis jelas enom nek iki lur, kaya aku lur. Heeh to? Endi nek iki? Iki. Iki Mas sing dipandang. Iki urung tak bandoli kowe iki wis ben kowe iki digejangan ae. Dipek berarti sing iki. Dipek ae sing mlungker aku wis kebacut mlungker nemen no. Lur. Iki sing kebacut mlungker nemen iki ya wis dipek ae lur, wis rasa dibandoli lho kaya ngene iki lho. Gak ya. Iki engko nek tak tarik ngene iki padha ae cuklek kene iki engko. Andakan lho, wis ngene ae. Wis ya rasakake wis iku ae. Wis cukup nek dijangan. Wis lur, sakmene iki engko wis dadi sedina. Lho, atik kan dawa-dawa lur. Wis tekan sore. Iya, kaya ono pare pahit. Iki kan pare ula ora pahit. Ono pare pahit kae iki ayo diundhuh sisan cek gak tuwek nganggur. Sisuk dioseng di sarapan esuk-esuk yo ayo. Lho iki lho lur, delok entah. Iki wingi mbek Pak P dibunteli. Lho. Sak eman iki meneh nek iki eseng-esengan. Lho, gede to. Nyo. Kok iki digembungkus meneh. Disampilke sithik lur banyune cek medhuk. Iki biasane iki dibolongi are pojok iki. Iki lur. Pentile uwake. Iki nek gak dibungkusi lur, dipangan alat buang ngene iki lho. Lho, njuk bosok ngene iki. Nek dibungkusi ku aman, sampai gede. Lho. Tandel-ondong-delondong kaya ngene rek. Lho. Parene gede to. Nyo, Mbak Nuri. Wis dadi sak wajan iki. Wah, ya wis punjul saka sak wajan. Lah iki sing sisih kene iki ono kok. Kuwi. Wah, iki sik Urung- cilik urung aja. Heeh. Sik cilik. Wis lur iki wae lur, kayane wis cukup ya meneh. Sedengane ana sing gedhe maneh ya lur ya. Dadi enak. Jangan iki ora bingung. Buayem kae lho ngantek sak wuwung-wuwung dhuwure kae lho ya. Padahal wis suwering tak buacoki tak jangan iki. Kok le gelis gedhe mergane udan-udan iki yakno ya. Wis ngono ae ayo melok aku nang pawon wis ayo. Masak. Lur wis iki mangke grimes untung ae kok terang ya. Karang ngono pawange liwat. Alah. Wis, cek kene sik lur. Tak tinggal ngape godhong. Kok petik-petik ana lombokku isik ya, nu ya, tolong ya. Ya. Wis tak tinggal ngape godhong sik lur. Lah iki lho lur ngape godhong iki aku ki kepengin mepes lur. Iki kok tumben aman gak dipangan termumul. Adik iki kabeh iki dosen ngerigis iki. Lah kok malah bablas medun. Iya. Mancep men. Iki ki lho, lading iki epos rek. Alah jan tobat gagal lur iki lur. Wah, malah rafiae sing keiris lho, makane kok ora kena digawe. Piye iki mang? Wis gak sida lur. Iki ae gentere bejat, ora kena dienggo. Wis iki ae nang dijepno kene iki dhisik. Bek engko nek anget-anget titik lak ya wis lemes ya. Nah iki lur, parene iki lho menesuk desing ambek teri yo enak, ambek tempe yo enak. Nek Kang Men seneng ambek tempe. Wingi nane iki tak osengno to, ora tak kei tempe, tak nyel ngene tok. Jare kok gak enak, Bu. Ora ono tempene, ra sedep jare ngono. Jan hooh. Karo tetelan enak lho, Ban. Hah? Karo tetelan. Yo emang tetelane pahit yo. Ya lur yo. Nah, iki tak ikune lur. Tak Iki le medhiki piye iki nganune? Piye? Apa Kemangine? Heeh. Ayo ditugel godhong-godhongi ngono Godhongi kuwi. siji-siji. Oh iya.
Nek pare ula iki mek disisrik ngene iki lho. Lho. Disisrik ngene iki tok. Suwedep ngene iki dibobor yo enak lho lho rang sampean. Dilodhe yo enak, dioseng yo enak. Wis karek selera ngono iku. Lah iki sing gedhe mau lho sing aku penasaran yo. Tak irise dhisik. Walah, isih enom tibake. Ya Allah, lah kok sakmene gedene. Tak pikirno wis tuwek rek iki mang. Ora Tibake sida tuwa berarti. Enggak, isih enom. Tiwas kok mangkate tak tinggal pare. Tak pikir wis Wine ya tuwek. tuasno ya. Lah iya, tibake isih enom e. Wis ngene ae lur ya. Lho, ning ora tak kabekno iki lur, nek kakean iki mau lho, delok ta. Enom e ta. Lho, ora ono isine sikan, isine iki sik enom banget. Wis ngene ae. Lek aku pengen iki Banung, klentang. Ya awon, nang kok tembus kok nambah aku men. Aku ki iya winginane ku ngidam klentang. Kepuengin lur jangan asem klentang. Lah kok Kang Men yo Klentang sambat iya, kepengin jangan asem klentang. Angger liwat nang pasar biasane ki nang pojokan kono kae ki ono. Ngene Lah wong tapi. ya ngene wong. Biasane ku aku ki nembung, tak tempel ngono ku. Ngerti tak gak sampe nempel. Cara dige kasarane tak tuku ngono lho. Lah, iku lah kok tiba wis garing-garing. Aduh, terlambat aku ngene. Kepengen dijangan asem ngono iku lho lur. Sajak iku suweger nek klentang iku, temen. Klentang iki Enak. apa to klentang? Klentang iki kok ya ora ngerti klentang. Klentange turi dudu, klentange kelor. Jenenge, heeh, nek turi ki ana klentange. Ning klentange turi iku ning sik enom-enom bayi-bayi kae lho. Kae yo enak diurap arep diapakno kae kenek yoan. Sing iki sing tak kepengin iki klentange kelor, jangan asem. Kae lho lur, kae lho. Delok ta. Kae iki kaose wae ana tulisane I love Zumba. Nom-nomane yak-yakan kae iki. Kae wanita Zumba. Zumba lover. Bendino mancal-mancal kae. Zumba lover. Lover saiki wis gogrok. Ya kembali Jumba. Ya apa sih jajale saite wae. Ya modele sampe tak kandhani lur. Aku iki wingi ro storine. Gak yo ngene-ngene. Ngene barang wis sembuh. Ana sing ngene barang. Aku iki wis jare sing wae. Ya wae. Wong adek ngene-ngene barang. Ngene iki yo. Wah, kaya ngopo kowe? Yo wis mari wis ngene barang. Yo ngene barang. Walah wis rasane rono. Legrek nek aku nirono kon. Stop kene tak kumbahe engko ndak ramata. Zumba lover. Zumba lover. Wong kok nerokke wae ra gelem kok Zumba lover. Wah, aku mbiyen nek Zumba to kan Jogja, kota-kota lho padake. Kan yo dhek nyak-nyak nang ndi kae lur. Mbok nok tekan ngendi Gunung Kidul nggone ndi wae. Tekan Solo, tekan nggone Semarang. Budal, mengkur timo mencak-mencak ngene-ngene tok iku mangan Semarang, Surabaya, Zin Ika Sakti. Wes ora iso ngomong, ora iso omong, suaramu iki ilang. Lah iki apa? Goleki sarangane panci iki lho, Lur. Tek kaya munggah langgar sandale dicumplung. Ah, goleki sarangane iki lho, Lur. Lho, lah iki apa sarangane, Lur? Lho. Ngene iki lah iki tutupe. Lho, wis. Ayo medun maneh. Oh, iki. Apa? Irus. Oh, kok digawe nyiduk jangan. Wis, mari. Irusku delok ta, Lur, delok ta. Minyak kae sampe tak dijokno lho. Iki ana deplokan. Irus model apa sampean ono? Teko kayu, teko pring, teko aluminium, wah macem-macem wis akeh. Ditutup ngene iki apa menras debu ya. Enak, wis. Iki styrofoam Lur, iki tak simpen apa? Digene tuku iwak. Dadine nek dijekek nang gone jero iki ramis ngono lho. Jan wis pokoke nek omahe Banung iki Lur, mbok nang dhuwur ya kaya numpak pesawat kae, munggah tangga. Njuku abrak ya kaya numpak pesawat ana tanggae. Wis salah ancen nggone gunung ya munggah mudhun.
Lah iki beninge lur dibumboni ngene iki wae ana temu kunci. Iki kunci lur iki lur. Duduk gembok lho ya. Kunci. Bang putih brambang wis ngono kuwe ae. Lah iki bumbu pepes tahune iki ana brambang bawang, lombok cilik, lombok ijo, terus tumbar kemiri, kunir, kencur, laos, godhong jeruk. Ngono iku wis. Tak iki tak ulekke. Tapi tak ngrajang iki dhisik lur. Iki dirajang sik ngene lur. Kene tak uleke Banu. Oh iya. Iki po, sing tak ulek bumbu iki to. Sing lombok ijo ning kok dirajang ae iki no. Nah. Cacak iki Wis kure. ulek-ulek Wis endi? seweger lah kuwi, ulek-uleke muntune ning ngisor kuwi lah. Wis umep lur iki Loh, bumbune tak lebokne gerimis lho. dhisik engko gek jangane ya. Lho, nek jangan bening ngene iki lho ambek merem ngono kuwi wae wis mari. Buyar ya. Heeh. Lho, Turu ya kena ya. ya mek turu ngono ki ya keguyang raine mam loncot. Katoke mlotroe. Lho, wis sepanci sekuali temenan iki wis. Lho, iki dibendoyo tok ya enak kok, Lur. Iki tahune, Lur. Lho. Tahune gede-gede iki lak critane iki lak dipepes ya, Lur. Heeh, lho, dinyet-nyet ngene iki wae. Nah iki bumbune lak wis mlebu lur. Saiki lombok ijone dilebokno. Jan iki ora rasa lombok ijo ya ora apa-apa. Aku seneng tapi nono lombok ijone iki. Terus iki kemangine. Iki wong par ngene lur. Sawet dibikin kok. Kalau aku dikancani besan kene lur, masih keteko. Yo. Halo lur. Guyu wae lur. Kae. Sik keteko iki mang lur, nyambangi anak wedok. Kangen karo anak wedok. Muter-muter ya, Mbak. Wis muter-muter, mate kok pasar bagian barang jarene. Belum iki are. Lah iya. Wis iku wis mateng ndok angkatan iki. Tak gekno pepes tahu, Mbak. Gelem ah? Gelem ah? Gelem kok rek mangan jarene ngono. Ya iya. Bungkusi kok mengko. Kok malah bungkusi. Wis lah. Ya ora apa-apa, wong kolok-kolok gak tau rene ya lur ya. Diseni Nek banyu rene toh? bendino. Heeh, isen ana banyu. Iki lah banyu enu. Oh, no. Iki kemangine dilebokno lur. Cikno gak mblonot kemangine iki, kari-kari ae wis ngentas baru jegurno, seger. Nggih. Iki karang ora ana panas, Mbak. Dadine koyo ngene iki lho renyah. Lho. Wis sembuh kok iso iki lho kok renyah koyo ngene. Godhonge lur. Iki anjane nek dikukus nang dandang ngono sih kek enak rada alum ya. Tapi enak seger iki, Bu. Heeh. Kadang gak ono panas Tawa e. beli ini gede. Heeh. Iki kok tak lur jemi barang rene lur, nglumpuk dadine iki mang. Mbak Mila Dian. Heeh, ana Mbak Mila, ana Jemi. Mbak Mila mbek sapa Mbak sirene? Dian, Oh, Mbak Mila mbek Dian. Nggih. Oh, Mbak Mila mbek Dian lur. Ya iki sak keluarga kabeh nglumpuk iki engko. Suwen wis tak pepesno tahu ngene ae. Nggih, Yo. wis enak. Wis enak ngene, Bu. Nggih. Mari ngono apa? Disambelno, ana Nggih, panggangan ana kae. panggangan, nggih. Heeh. Wis ngono ae. Sampeyan arep Mbak Ka? Arep, Bu, Oh, iya. kari mangan kok kate arep. Yo yo dhewe masak ngene kok arep mangan yo opo? Iya, sik ndas-ndasan aku iki. Panggangan. Ndas-ndasan manyung. Teng Mbak pundi? Ka. Nang di online ngono kene kok ono nduk Lah wingi pasar. mboten ngomong. Alah wong ono kok tambah gadong kok teko kono iku lho. Kok Iya. ngamis-ngamisi. Nang Jogja ta. Oh, nang Jogja. Kok tiwas samis-samis. Wong iku inge koyo wong Lah wis koyo wong transmigrasi. nggo tremos nggowo. Lah iya, aku ki lho digawakno sego goreng ku sak trewemos sanget sampean. Dadine iki koyo wong kate budal minggat kan lho. Nggowo kupang. Nggawa kupang, nggawa sego goreng, nggawa pentol-pentol ku sampean tak kene piro? Nggawa piro? 10 12 biji sampean tak kandhani. 12 biji ku 12 Kresek. kresek. Dapat kok 12 biji 12 kresek. Lah iki lho kate budal kulaan, tak epo, aku ngono. Gawakno kok ora tanggung-tanggung, lah mangi sak bakule aku iki ngono. Ini lho, seswedep. Iki enak Pak Beng, wis gak kate ono rine. Wis ngono wae angger bunder, angger glundung, wis ah. Menenek masak apa ya Mbak Oka ya?
Enak apa, Bu? Iya, enaknya apa yo? Aku sih ndas-ndasan iki apa ngono apa? Apa nyambel? Nyambel? Enak nyambel terus Lalapan ngono ta. lalapan. Kulupan ngono gua. Nggih. Ngape godhong telo. Yang Sampe telo. godhong ka atas arep tagak. Nggih enak. Arep apa? Iya Pahit wis. nggih. Yo njaluk pae njaluk gak karekan. Sambelan. Nah nyambel ngono yo. Terong ambekan. Terong. Oh, yo. Terong. Iya wis ngono. Nggih. Meneh enak nang pasar isuk Mbak Uka. Golek opo tak opo. Nggih. Heeh. Karo mlaku-mlaku. Nggih. Nang sawah ngono. Pokoke nek gak udan ngono kuwi enak Mbak Uka. Nggih. Nek arek kena udan wah wis Terus topo. enak. Blaga. Nang blaga ta? Iya gak apa-apa. Subuh-subuh. Isuk subuh-subuh ah. Iya iya iya. Oh. Enak. Sepeda nontel nang blaga. Oh. Ada Arek-arek kan meneh kan prei sekolahe. Ngono nang dinteni setengah jam kok wis kena dige mangan. Lah nademku nang ndi no? Jukune nadem ambek banyu. Nah. Nah, makasih Mbak Nuri Ardila. Napa niku, Bu? Nadem, Mbak. Aku nek gak tau mbene ngene gula darahku iki yo semburat. Lah iki lak digawe mengatur gula darah supaya stabil ngono kuwi lho. Dadi aku Enak, bendino katene mangan kurang setengah jam mesti ngombe iki. Enak gitu tapi Enteng awak. nang awak, heeh. Coba ae. Tapi kudu terus nggih, Bu nggih. Pokoknya ngene iki nek katene mangan Mbak Oka, dadi niki kaya mangan awan semisale yo ku setengah jam sadurunge mangan iku ndang ngombe. Engko sore ya ngono. Ping loro, katene mangan sore ya ngono tetep setengah jam sadurunge mangan iku. Oh, niku satu kali Siji sak sekali. kapsul tok Nggih. sak ombenan. Oh. satu hari. Sedina ping loro, ora ping telu, ping loro ae. Iki nek sampean nek tuku nang gone toko official story Nodem sing ana linge kae lho, ana Nggih. apa? Ana logone mall ngono kae lho. Nggih. Nah nek gak ngono nang gone linge Bandung ya ono. Nggih, tak coba ya. Iya, sampean tuku ngono. Iki sampean gawa ta? Aku Mboten. sak ndek sitok anyar kok gawa oh. Hoten Gak apa-apa. Kon gawa kan tuku dhewe jarene lur. Gak apa-apa, aku wingi kan mari tuku yo. Nggih. Kok iso ana sitok sing anyar sampean gawa iki sing wis kalong tak ombene. Sitok edang yo. Nah, lur, akhirnya wis mateng lur. Ayo dientas yo, lho. Wes lur iki lak aku nok panggangan iwak paten nah. Iki digoreng sisan ae yo, iki tambahan lawo, lah iki ono tempe barang. Mbak Nur tak kon nyambel. Wis. Ayo ya, mangan ya. Lho, ngene lho lho mangan bareng-bareng. Pak B iki tak bowong kok tibake nang dhuwur. Nang dhuwur. Ngetok kayu nang dhuwur kono lho kate dige kandang. Wong iku kok Aja brai iki lho, nggih. kandang. Mbok yang braini bojone ngono lho Jawaku iki kok braini kok kandang. Wes sampean Nur wis kabeh kok kabeh iki ne. Wis. Wis lur mangane dikaroni ae wis ora ono wong wis do ucul dhewe-dhewe anak lanang samantune ya wis nyambut gawe dhewe nang kono. Gak iso. Nggih. Mang wis ngonten Mangan. aku no gak nyumbang. Tereng kaya kajeng iki. Sik karepe ngonten, Bu. Lah wis saiki aku tak mangan dhewe ambek besan kene. Monggo ya. Lho. Ayo mbono. Nggih. Iki sampean. Ayo. Pereng ta. Biasane mbok kokop ngono ae. Boten tamu niki punan. Wis iki gak tamu. Nek tamu biyen sik durung dadi besan iku tamu. Nek saiki wis keluarga. Ya iya lho kok. Endi kok ibune wis saiki? Mungkin malih, Bu. Ya. Ah iku jangan iku ya, apa jenenge pari ulo ya. Lur bantakin dulu. Sempeker kira jangane. Ya, Mbak. Pepesnya sing bungkusannya Bunda. Pepes sing juga sing bungkusane Bunda jare. Soale gede. Iki ya panggangane ya. Lah kok tempe o pepes? Iki lho ya. Pepes juga Bunda. Ampun. Oh, Digorong. Nah. Apa njupuk? Duh. Wis ngene iki lho, nanti tublek-blek. Wis kaya ngene iki sambele gak lali. Iya jelas. Kok adek keri barang ya ora ono sing keri. Lho ya kaya ngene, monggo dulur. Wis ayo lur, wis ngene iki ae lur, suweger ala ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Enak. Wis Nyawet, Bun. lali anak tadi. Ngali anak jalan. Lali anak lali bojo. Ontong disanding bojone. Ya. Pisan kuwi neriman, Lur. Dikai mangan pepesan tahu wis lali anak lali bojo. Ora ada situ. Oh sayur keri. Lontor padane Lontor ke salang ae. Tapi lah nanti tapi. Mbak Pi ki nang ndukur gunung kono kae lho ya. Ngethok prek ngethok apa kayu. Mangke tak bengok ndandani kandang ya. Nggih. Kan wingi sik mari nggak nabrakku kae dabrak. Iku wis rampung. Saiki dhek kate bongkar kandange, mbok arep digawe sing kaya apa, mbok susun pitu, mbok kaya karo Mudune atong nggih, Bu. Nek mudun atong nggih. Tebe. Nggih. Ayo ya tanduk ya. Silir-silir. Hawane iki mendung-mendung sahduh ngono kae lho, Lur. Cocok awet mangane mendukung. Cocok ya ya yo. Nggih, cocok. Cocok jarine ya. On cocok ambek mangane, sambel panggangan, jangane bening, pepes tahu, mendunge kaya ngene. Wah, cocok. Nambah jongker ngene iki. Mbak Cica. Iya, Mbak. Golek bunda iki lho. Ayo, Mbak, ndang, Mbak. Mangan ambek Mbak Oka. Cinta ini kok kamu udah budak. Mang jarene OTW, Mas Heru sampean niku kok apa? Jarene ayo marak madang mbek aku jarene enggak narene. Ayo, baca. Ya, nambah ya. Pun Bu. Isu lah mbek Depi barang mangku nandi, jami barang iku gandang mrene kok. Repot Nang warkop gitu. Bu golek kopi. Coba kebur. Seger Bunda. Tarik kira pahit yo. Yo ora. Hah, wis Lur, alhamdulillahirabbil alamin, wis warek kabeh Lur. Seger pokoke. Ayo Mbak Oka yo. Nggih, wis seger Iki melek kok wis. sampean gawa rono Mbak Oka, engko Tak digawe usumi. mindung. Rapopo. Lah wong pam yo gurung maring kok lek ngonten, Nggih, gak urung yo rada suwe wong ngonten iku suwe. Nggih. Ya wis ngono wae ya dolar ya, wis cukup sampeyan videone Banong, donga tinenga wae tak dongana dulurku nang ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuarasan atep lainnya barek rezekine. Amin ya rabbal alamin. alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.